Tuh nek ki surem ki nek cara kowe trimo apa ora? Aku ora trimo. Ning delok wae ki Mbak Tatin ki galak dan medeni ben wae engko dipangan Sukine sing ngene. Sukine ya dipangan. Kok Sukine sing dipangan? Lah Roman. Tak mimikke apa piye kene? Ambok kuwi. Mbok kuwi yo. Wis soto gas Sukine iki. Bulane ya ora lara kok kuwi ya. Ya ora. Aku gumen. Cah tujuh kisena Nugroho. Barang telu iki sing disuwun saka panitia supaya ngregengake. Lah iya, ayu kabeh, wedok kabeh, perawan kabeh. Endi sing perawan? Ndi sing aku perawan bener nek kowe perawan stong endi ditelok saka sedotan perawane. Modiar kowe perawan kalah meneh. Apa ya tidak harus dibuktikan ya, apa kowe ora kudu dibuktekke. Sepenting kowe yakin. Ora, ngelingi umurmu kuwi lho 43. Kaya ngono perawan. Lho, apa nek 43 perawan iki salah? Ya ora salah. Lah kowe perawan apa ora? Aku perawan. Aku ya perawan insyaallah. Insyaallah. Jomblo nek Mbak. Elisa iki ya jelas wong ya urung duwe bojo kok ya. Perawan. Asline. Asline urung duwe bojo. Oh. Pancen urung duwe bojo ketok kok lho. Kene jek kenceng. Oh iya. Kene rampi. Nek slegok-legok ngene iki wis tau. Tahu ngapa? Tahu ngapa? Tahu di puju. Werna-werna kaya dong-dongo wong sampean iki lanang kok dadak. Bayane kaya iso ngerti-ngerti ya. Iya. Eh, yo ditambahi Mbak Tatin, ayo coba. Iya. Ki ganas iki. Model-modelane iki lho, ya Allah. Jane iki ayu. Ora. Sopo sing ngomong nek Mbak Tatin rayu iki? Ayu banget lho. Ya mun nang nggon kamera kok tok surem ngono lho, Mang. Kok surem piye lho wong cantike kaya ngono. Aku yang ngomong ayu. Sah, sinden kok donekke surem ki nek cara kowe trimo apa ora? Aku ora trimo. Ning delok wae ki Mbak Tatin ki galak dan medeni ben wae engko dipangan Sukine sing ngene. Sukine ya dipangan. Kok Sukine sing dipangan ini ya? Lah aku yo gelem dipangan. Ah, mesti gelem kowe. Iya. Wong kowe nek jajar sinden ngono kuwi rasane kaya arep mari. Kaya aku nandak kene iki. Lah napa iki sakit to, Pak? Hah? Napa Mbak Mimin sakit. Ora lara ning pancen digawe lara. Ora lara urung tau tak pungsekke. Apa nih? Apa? Selamat. Selamat apa? Jenenge kok selamat. Mukidi. Mukidi iki nggon aku. Mukidi nek kono selamat. Oh, kono Mukidi kene selamat. Ha iya. Nek kuwi calon rodo jagongan anteng kae bae sik omong-omongan selamat rum Mukidi. Iya. Ngono ya. Sing dalu Mbak Tati. Nggih, sing dalu Mbak Mimin, sing paling tuwa dhewe. Tuwa ora apa-apa, ana enom iki mergo ana sing tuwa. Nggih, pripun untune pun mari dereng? Yo, yo rung mari ning ora bukan menjadi alasan untuk tidak berkreativitas. Ya upama rodok kurang sithik yo ada pemakluman. Nggih, nek nek le mangap aja mbombo jarene cek loro. Rung itu. Nek tuwa do nek jagongan iso masuk yo sayo. Masuk langsung jodho ngono ya. Sopo sapa sing tuwa? Sukime. Kok tua do tua aku rong tua lho. Menolak tua. Eh, wong gibah ki wong golek dosa ora ketara. Dhewe tanpa sadar dosane awake dhewe kelong, kono numpuk dosa. Hi, ndedeg dosa. Intip neraka. Jane wong wedoke golek ganjaran sak gampang-gampange lho. Terus wong wedoke golek ganjaran sak gampang-gampange kaya bola-bali aku matur. Wong wedok sing kersa gawe keunjukan garwane di pagi hari, ganjarane kaya katam Al-Qur'an ping 3. Ada lho. Ning nek kok kan gendengi ngono kuwi numpuk dosa. Aku kok hi rupane ayu sok mangan anak empuk kowe sok ben mangan anak. Sirik tak mampu. Sok ilatmu menjulur tekan lemah iya. Alah lambene banci. Eh, lagi sapa ya padha tunggale kok. Oh iya lali. Emang sing banci. Intine rasa gibah. Gibah. Gibah ki elek ya lek. Gibah yo elek. Apa meneh nek ngantek sing diomongke ora bener dadine fitnah. Oh iya, jadi hoax. Lu hati-hati mulutmu harimau mu. Tapi mau ya fitnah lo. Apa tuh? Nek aku galak aku ini ya fitnah ini. Nyoto. Kok nyata? Ora ya. Galak jangan Pak Sino yang ngantek wedi ya. Delok-delok nek aku galak ora lagi. Wis kono nanjake karyamu wong ayu, Budhe Mimin tak lungguh sik ndak varisese iso gede-gede. Iya, Mbak. Tadi nembang apa, Mbak? Ya. Ki nang pamundutan mau kembang rawis diaturake. Yo. Oh, rondo kempling. Rondo kempling. Lek men, kadadi lanange. Wah, cetho lanange iki. Agak ngombe wong tua yang ngedel-delek gulune gareng yo. Oh, kelinge dokter, Mbak Mimin enggak boleh sebentar-bentar meludah, tak ombeni terus.
Bismillahirrahmanirrahim. Tak mimiknya apa piye kene? Ambok kuwi. Mbok kuwi yo. Geus to gas kuwi meneh. Gulane ya ora lara kok kuwi ya. Ya ora. Aku men. Lek ki men ki anggar karo Mbak Tatin ki kok terus grauyang iki lho aku. Grauyang apa? Grauyang kuwi salah tingkah dhewe pengen piye ngono. Oh, pengen malih lanang. Sejatine pengen apa to Mbak Mimi? Ya senormale kawodo menungso liyane. Nek idealnya manusia, saya yakin ideal manusia itu sama. Lahir sehat, sekolah, kuliah, nyekel gawe, terus duwe bojo, duwe anak, ekonomine mapan, manfaat buat orang lain, sok nek mati paribasan husnul khotimah, bejo dadi ahli swarga. Ideal menurut kita semua. Yeah. Tapi ada prakteknya, ono sing sekolah rodok kendo, ndelalah pinter ning jodone rodok telat. Ndelah yo pinter ekonomine rodok kurang. Mula belajar ilmu ikhlas nampa kahanan. Okay. Ikhlas belajar nampa ibadah. Iki ape iki meneh. Rantamaning awake dhewe isih kalah karo kuasane Gusti Allah. Ning menungso aja mlulko tetep budidaya jumbuh karo katiwasane. Aku ki asline MC Campursari, MC Pranata Cara kaya Pak ABJ Janoko kuwi. Ning ora tau payu terus aku ngentok-entok gelungan. Kuwi budi jenenge budidaya lho. Sewu dalan Gusti Allah mbagi rezeki kanggo umate lho. Kudu sinau, kudu budidaya nggo entah passionnya kita itu apa. Iya, berarti lah nyatanya aku saiki ngerti dhewe dadi artis paling diperkenankan 2019. Zaman dhisik kowe nganggo rok mini kae yo anu lek kae yo budidaya. Itu proses hidup, Mbak. Nek tetek kuwi du budidaya, proses hidup. Aku iso ngomong ini mergo aku wis tau nglakoni. Proses hidup. Aku ngerti nek tetek. Aku ora ngerti tetek apa? Tetek ora tetek. Ayo tetek apa tetek? Ini tidak saya tidak munafik wis karo Pak Sunaku yang matur. Aku pernah urip ning dalan ngono ya. Oh, urip ning dalan. Tapi itu mbok kaca penggolo nggo cambuk aku untuk maju ke depan. Ternyata urip ning dalan bengi iki etuke mung masuk angin. Oh, bener. Kudu kok rek sing yo. Etuk ditrumplewe luwek-luwek kae. Luwek. Ono sing suwek barang. Diapusi barang palsu. Berarti kan ora berkah, berarti dalan rejekimu dudu kono. Gusti Allah njodoke rejeki sing halal. Oh iya bener. Saiki bener berarti. Bener ya. Bener. Aku ya lanang tina yo. Lah yo apa? Rondo kempling. Kok koyo dijakke ngene. Rondo kempling. Masuk. Lenang yo. Lenang ya. Siap ra entuk goyang lho. Lah apa? Mbak Ayu badhe tindak pundi kati ngaren tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula gelap ngancani.
badhe tindak pundi tadi ngaren tindak wae ora numpak taksi dhewean opo ora wedi timbang nganggur kula kelangan sakti alias kebetulan nang jane kata rasa nyambutan jalan tinggal jalan kereta lagi tekan nomor nangke kula opai Niki blonjo napa mbak yo badhe pindah ketok tenan lanange Sukimin ketok tenan. Nah, ketok. Lha nganu brawok mate. Topel. Ya. Bangun ngono lho, Min. Bangun ya. Iya. Mbok lek apa piye ngono lho, Min. Mula wong Jawa ki babakan aja jangkar ki ana benere lho, Nduk. Dadi penere Pak, Pak, penere Pak D, Pak D, penere Nduk, Nduk, penere Le. Dadi mesti ngarep iki ana. Kuwi itu penghormatan, penghargaan terhadap dia. Oh iya. Senajan tuh umure sak ngisore dhewe nang ndi nduk, ora mungkin nang ndi men, nang ndi. Lah mesti kan nduk apa le apa le di apa oh, iya. Nang ngono gitu. Mbah ngono ya. Lah dan saya yakin di wilayah lain pun juga punya kearifan lokal yang sama. Cuman beda pendekatan iki mawon ya, saya yakin. Iya, benar. Dadi kok ya kudu sinau sithik-sithik. Ya kudu. Lah budayane saka Sulawesi endi sing iso digorene sing bisa bersinergi karo budayane wong Jawa. Ning kabeh mau dalam bingkai Negara Kesatuan Republik Indonesia. Bedaning budaya, bedaning bahasa, bedaning jenis kearifan lokal, rapopo, ya, menambah kasanah lah. Ya. Indonesia besar karena keanekaragaman. Mula kok Indonesia ki dimereni bangsa manca. Saatase agamane werna pira? 6. Urung aliran kepercayaan saiki wis diakui, heeh to. Urung bahasa sing manika ning kok bersatu. Nek mung bersatu mergo homogen mergo siji, iki biasa. Bersatu mergo keanekaragaman itu yang luar biasa lho iki. Mantek saiki surveine Indonesia iki luar biasa patut dicontoh bangsa liyane. Betul sekali. Iki lho sing marahi Sukimin larang iki nang kene iki. Nek rupane wis ra kalah. Larang. Lah menika harus digali ya, no. Makane ora oleh gampang terpengaruh dengan provokator-provokator sing bikin riuh persatuan kita ya. Lah kuwi nek mung golek celah to, Nduk. Nganggo cara ngene kok ora iso pecah. Nganggo agama sing diuyul-uyul di men percah tetep ra iso. Dadi piye carane ngulek men Indonesia ki geger. Geger. Ning ra didok. Dadi sak dhuwit tetep kudu kuat bakoh kukuh. Wis. Semangat. Pati iki Mbah Kipin. Itu dimulai dari keluarga dulu. Oh, bener. Bapak, ibu, putra kudu rukun. Engko sak RT rukun, sak desa rukun. Lho, sesuai dadi dimulai dari lingkup yang terkecil. Mulai dari terkecil, mulai dari diri sendiri dan mulailah sekarang juga untuk berbuat kebajikan jangan ditunda-tunda. Yes. Jelek Sukimin. Ayo nek ngene ya. Aku nek ngono kuwi terus piye rasa sayangku kuwi tambah. Gile. Dadi seneng lho Pak Seno. Kayak cepet tantangan iki lho. Pak Seno jare rasa sayangnya tambahi lho. Rasa sayangnya tambahi. Lah tok lewak-lewak aku. Aku mah kementel. Untune terus mari. Kosek rondo rono ya. Iya. Mas Seno. Kados pundi mungguh raos panjenengan upami minjang putra panjenengan kalian kula menika disekolahke kuliahke wonten UST ngono. Oh cocok.
Tole Sukino dipun US wonten UST cocok. Kusik-kusik ngarani Tole Sukino ki sapa? Putra panjenengan. Kok iso Sukino? Panjenengan nate ngendika, panjenengan pengen kagungan putra mijil pawestri menapa kakung lanang. Sok iso meneruske perjuangan kule wayangan. Panjenengan sampun paring pangandikan disekseni live streaming lho. Sok nek Mimin ki kelakon duwe anak tak jenenge Sukino. Sukino menika werdinipun menapa? Sukimin karo Seno. Lagi dikali Pak Seno, orang aku ngintok-ngintok lho. Buat diketok ilatku, nek ngantek aku sing ngomong. Aku sih gini kan, nganggo kebayanya kuning wingi. Nah, aku ya krungu kok ya santek nih, saat ini waktu dino niku okeh wong do kirim kado, Mbak Mimin kula kirimi katok lanang dinggo putra penyihan karo Pak Seno. Nek Pak Seno duit mesti ono, neng rak rako bernukok, kayak mergo schedule sing padat. Bener lho. Ternyata penggemar kok sampun respon positif. Jadi nek penggemar wis respon kok jan ra gelem ngakoni anak sing ten gua garba kula. Main apa jeneng? Tak omong itu. Tak omong. Sik kelo. Nek aku wis ra apa-apa. Sik. Le, aja tok percaya ya, Le. Gading lho kae. Anakku melu lho. Kowe nek ngomong mbokne, Pak. Gading. Bapak ngetengi banci ngono piye ya. Gading iki kowe ngene kene Gading iki nek kono ngomong. Tak tekon dhewe karo Gading. Takoni. Tole Gading, umpamane sliramu diadi lanang meneh rak seneng to men ngancani kowe. Ora. Dadah. Wiki ngomong apa? Alah ngomong apa Min ngono kok. Anu ya wis ngene wae, ora resmi aku sok tak nikah sego pindang wae karo bapakmu. Nikah sego pindang ki apa? Anu sekseke desa. Oh. Kuake mbokan kok sego pindang. Ngene anakku ngomong mbokne. Ayo. Mboten apa niku sing kula karepke malah transparan. Lho, daripada delian lho. Anu Gading, ini Mama Sukimin Gading. Lho. Gading iki. Masa mamaku banci ngono. Daripada lho Seno ndek anak peteng karo Sukimin lho, rak ketok elek. Lho, Mimin karo Ki Seno Nugroho rukun karo mbok tuwa. Lho ketok karo Bu Agnes rukun lho. Lho, Bu Agnes iki wong berpendidikan lho, dosen lho Yohan lho. Pomong itu aku ra ya malah enteng kono gaweane lho. Kaya jagong karo kono lho. Terus entenge ngopo? Kaya ni kaya ni saiki mbane ngantuk nembang. Siap. Iki lara sewo belok barang. Oke, aku nek mung kilo barang perbendaraan tembangku oke banget. Oh iya. Nganggo dibawani ora? Nganggo andara afdal. Oh iya. Bawane apa? Arep nyuwun sapa? Bawane apa? Tak nyuwun suarane Mbak Elisa. Oh iya. Apa? Tembang apa? Dandang gula. Banjet. Wah, gaya iso ngarani saiki. Dandang gula banjet sing kepiye? Sing ana gula banjet ta? Heeh. Topi omban. Wi micil. Ngawur ora. Memanismu anggu jiwa. Sinom. Bapak bocong. Bocong. Radong ya kok ora. Randai balung hilang. Ayo surat terus ke. Randai balung, randai balung ora. Yogyaniro. Maksudku kuwi. Nengi kiki wis tekan konon. Kene ra glemeng. Oh. Domong wis disarati kok tetep ra glemeng omah kok aku. Yo. Diaturake yo, Ring. Heeh, engko arep tibake apa? Sakarepku ora usah ngatur aku. Oh yo, wah galak. Anggere elek ditenono. Lek dicet. Yo monggo. Agar arep muni lemu lembur lemon arsa anto satu kering.
baik. Martabate martabake gedhe nggo ngopo? Wah, tandane gedhe. Iya, iya. Aja waton wadon. Patuladan kok aja waton wadon. Patuladan ya aja mengke nggo karo wong ayu. Rupa ki ora iso di sejajar karo batin. Iya. Aja milih wong ayu, ayu wong enak. Gondol nyawa. Ora medeni. Elek ora nek ngabek karo wong lanang kuwi sing dipilih. Oh, ngono. Heeh. Ngono ya, Kang. Ah iya kok ya. Wong kuwi ora meh waton milih tok, ayu wong enak. Mawa racun. Neni wasi. Sing jeneng iwak kene apik malah mengandung racun iwak laut. Oh iya iya. Oh tenan aku ora goro aku. Heeh. Kaya menungsa, menungsa kene ayu iki malah wah ndak-ndake. Oh. Kaya kok pengalaman, Gong. Wis tau e? Oh. Ada. Zaman aku seneng karo mbokne Jaiplo. Mbok ne sae bro sapa? Tenan wis nemlangi deh. Heeh. Wong sing elek wae mah. Si elek ora ngerti dhuwit kuwi wis tentrem terus. Elek ora ngerti dhuwit wis tentrem ya, kon tentrem. Wong seni wah nyemelang melek wong suke melek wong suke ki aja dianggap terus tentrem ora. Iya iya. Sugihan ora sugih halal. Ayo ngrekoso. Sing aman ki milik pribadi. Wah iya. Ki malah aman. Heeh. Terus? Jesuk ngono apa? Panggung iki digawe wastafel apa, Truk? Lah ngamen ngopo? Saben yoko siji ngadep panturan siji men dogo raup. Wah iya. Dadi nek ngatur langsung raine dikapyuk dhewe piyuk-piyuk biar meneh. Ayo ora iso. Mengarep wayangane kok dadak pasang pam. Ping telu pangkat derajat. Karo sindane awake dhewe iki jancake iki sak durunge gara-gara wis do pipis. Piye nek jenggle aku dikai dikai apa? Pispas tetap pisik tetap pisik nanti sarana di nanti aneh cilaka wang mikir nangis sore ayo wasito syukur kowe wang rata ngomong kok seneng aneh usul sorai sinden-sinden kowe. Oh, raine abang kae ya. Awang ora tau usul kok tenane siwa-siwa-siwa. Kapok, dek kapok malah. Terus tersipu-sipu isin. Dolok pipisan ngrekoso. Ayo Siwa Wasito menang wae. Nah saiki diceluk Siwa Wasito. Iya. Iku bisa
ganti kepilut wicara kang manis manis wi wong lanang iki ngomong sok menggiurkan ora masro awake dhewe Mas kaya, Mas kae apik ya tuku sesuk ngono kuwi kaya apik enak banget lho tuku sesuk so kapan le arep tuku Mpun dereng. Mpun. Kula wawi-wawi ketna ora dadi. Ayo gek wawi. Mawi siwa. Siwa wasita. Wicara kang man sage marwani saya lunga prayitna to terus Atri Amin bi marmane ku tak kurungku marwane oh wis mari pole Mas wis yo tibake apa gong lho kepiye to sing gayeng terus mesti mirasa lagu cara kuno ya tibake apa ayo buka celuk apa di radio tak kok kowe cangkemmu lho kowe ora iso iki di radio keploke sirahmu iki opo ora iso to ora iso wah wis tak angen-angen ngawur di radio ku lagune gomblo kok ngawur ayo bukani lilule nduk nduk mlendem-mlendem di radio edian Mangga, kowe nganggo bakong iki ya idemu aneh-aneh to, Gong. Edan aku ya, edan kowe iki. Ayo, Mas, ya mangga. Maju papat papat di ulang.
aneh tenan lek mung gawe lagu. Iki jenenge gugur gunung. Heeh. Menandakan suatu kegotong royongan dan kerukunan. Bener. Kita hidup bermasyarakat. Heeh. Cikalau. Waduh. Tidak rukun dan tidak manunggal akan tersisih dari kehidupan bermasyarakat. Hahaha, kok mau diomong ini mah. Rungono sih tau, ini lagi wejangan. Oh iya. Maka kita tidak bisa hidup sendiri itu. Kita harus hidup bergantung kepada orang lain. Begitu juga sebaliknya, orang lain bergantung kepada kita. Itulah kehidupan itu. Iya. Mulut tembangnya. Ayo, mari. Wah, coba tuh bahasa Indonesia ke sana. Aisyah. Ayo, kanca, mari, teman, ngayai karyaneng brojo. Melakukan kewajiban negara. Kene, meriki. Lu kok meriki? Kene kok, anu kesini. Ah. Merene gugur gunung tandang. Kesini, ayo meruntuhkan gunung. Angel ki meruntuhkan gunung. Angel. Doyak-doyak kira bakal runtuh. Wah, dinten itu aneh kok runtuh dhewe terus. Oh iya. Yakin mesti runtuh wis ta. Heeh. Ya wis. Wis gong ora aku kaya ngomong ora. Pisane ya, Tru? Ya, sak ala ujo pokoke. Ana mbak apa pisan gas sing kira-kira gumyak. Pangpung to? Oh iya. Pangpung, pangpung iki ya koyo barang iki. Oh iya. Bangbung, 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 ketipung narunung rebana. Ya, dibuka di sekopo kendang. Oh ya, nuntak gendut, duduk, duduk, nggak tak gendut, duduk, duduk, nggak tak gendut, duduk, duduk, nggak tak gendut, duduk, tak gendut, nggak tak gendut, tak gendut, duduk, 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 duduk. Main pidel tangan si kendang. Raiso, orang bakal pidel. Drijine terampil, orang bakal pidel. Ya, mangga. Gayeng banget. Kok barang tekan pampung panggung obruk cukup obruk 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 iki sing dituthuki apa ya? Panggung. Oh. Dadi penapun nutuki pampung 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 kate wong narundung reban ambarung nari temari anggiring. Ya ngomong kan di makate
Ya. Kae bapak suwane negara Ngamarta ayo ditututi truk, Gong, ora nyandang kaya ngene nyandang sing apik arep suwan bendara. Oke, siap ganti kostum. Ya. Jane